Gentian karo Mbak Sulis. Sampun sehat Mbak Sulis? Nggih, niki tasih dereng 100%. Nggih, suarane segerok. Wingi izin. Nggih, Pak, pangestunipun menika sabibaripun ngunjuk jamu sing jenengan saranke nika ampun kula saged nyuwara. Nah, mulane to Pak iki gugunan lek dituturi Pak iki manut. Manut mung karo ibuke lek karo Pak iki nyepelek. Nggih. Lah nggih sami mawon to manut kalih ibuke niku nggih manut kalih beda, arahnya beda. Loh, pripun kok beda? Arahnya beda. Lek wong wedok ki yang dingen-ngen mung dhuwit, lek wong lanang ora. Mosok wong lanang nggih mboten butuh dhuwit. Mboten mung jarene wong sepuh mbiyen nek wedok ki nabine dhuwit. Alah padahal lho, wong lanang ben bengi ngopi. Loh. Tapi kan ora sepiro. Wong wedok nabine dhuwit nek wong lanang. Ora sepiro kan nggih butuh dhuwit to, Pak? Alah, wong lanang ki lho, kok sauni 50 ngene wis lega. Nggih, nggih. Mergo lek uang kenakalan golek ra kok ibu, golek dhewe. Lah tapi kula lho wong wedok disangoni 10.000 sesasi nggih cukup, Pak. Niku pun mangan sapi niku. Lah kok carane? Tumbasne masako. Lah. Ganti Mbak Punjung coba. Dewa besok kapan ketekan Jajar lan wong bagus kembali ke Pesinden Gembrot. Umpamakna nahkoda Mbak Sulis tanpa prau sasat sarah ing jalatri tutup Mbak Punjung. nyedam sari Tembang halus kaya ngapa? Buka celuk Mbak Pipit Andriani dados.
Sulis Mbak Kunjung tetep nyidam sari Ompak irama rancak nyidam sari sinden 6 ngadeg yo aja dikeroki sing eling iku budaya Kembang Yo
Nggih. Sembah nuwun telung tembang sampun katur ya.